Jangjaken monggo rawuh nggih sedaya kemawon kanca-kancaku juga. Monggo Ndara putri lho palenggahannya iki ditandha. Nggih sabar to Ndara jenengan ampun galak-galak mangkat suwung galake ngene. Iki aku bar lollipop terus ke atas. Pengen ya, aku iki sing nganten anyar pekok-pekok ae. Mangga kucing nggih. Nggih, apa mentelung lho ya. Mun kula pesenin soalnya. Nggih. Wis pundi ya, Ra? Iki yen cokor aku kok kaya ngono ngapa to ya? Kula niku tresno kaliyan jenengan Ndara. Jenengan ugi tresno kalih kula to. Ora. Lho, aku iki seneng wedok kok ngono ditolak. Iki wedi ento ditresnani wong wedok iki aku wedi ora lumrah mergo. Lho, nggih mboten napa-napa to Ndara. Tresno niku antarane abdi kalih bendarane nek mboten masalah. Yen kaya ngono ya ora ngopo to ya. Nggih. Yo. Kula Kayak coba sawangen kadang. Kan saya dewasa kan saya Anggonmu nyawa karo aku iki mbok ya aja mecicil. mboten macile cerai mataku mondol kok. Sakniki pun bisa. Sakniki pun ayu, pinter maca, pinter agem-agem Ndara. Nggih. Yen kaya ngono ora nglirwakake mesti dadi pangandikane. Nah, menika saking penggala wentahe kula. Mboten jenengan. Loh, Aku iki ya kadang kala ya saben dinten kula sing nyepak-nyepake kula sing ngarahi niki kersane didele wonten tengah. Terus kalau Kowe kok malah nyekel-nyekel. alah kok wedoke lho ya gak iso. yo. Nggih. Gawe langen suka kudu eling lan waspada. Supaya aja nganti nglirwakake apa sing dadi penggaweanmu yo. Nggih Ndara, mboten. Tak parengake pepungkur. Nggih Ndara, mboten yuk. Ayo, Nduk. Kowe ngopo kok ora kelangan? Jenengan boten sah manut kok kanggo sedaya menika mboten wonten ingkang rewak. Percaya banget marang siramu ya. Mergo iki dina Kanjeng Rama wis rampung. Kula tak jaluk katimbang. Awak dhewe anggon ngresnani ibu padha tresnani jiwa raga iki yo. Kula nggih tresna sanget dhateng. Yen ngono ora bedane marang kanggo. Kanggo uga tresna banget karo ibu. Sinten menika kan? Sakloron Paman, kagunungan rupa kang endah. Mula wong kaya kowe man yen ditampa wong lanang sing saksake. Kalebu kowe kok panjenengan ngendika kados pangudang-udangku wong kaya kowe kuwi sing duwe gelut kuning nemu giring. Wis kagadang wong sing duwe palungguan ing negara. Mula coba sawangen upama besok kowe iki kawengku aku. Wong seneng ati napa ora? si boten to, Pak. Ora piye? Jalaran panjenengan menika sampun kula anggap yang sepuh kula piyambak. Sing Kan malah wigati. gemuyu kados ngaten, Pak. Kang Mas, Tubi, mangrosaken. Kang Mas. Mula wong loro iki upama salah siji gelem karo aku, ngono piye? Ora suti. Nggih, ose. Hei. Nek monggo anu monggo pencung gatos ya repot. Kira-kira kalah sekabehane. Wah, monggo salah pramoso ning kono mau. Witik sandang penanggumu Ya, kaya dene piyai luhur. ayo luhur. Nanging gasro Gasro. seneng wong wadon kapora prawoso. Coba tandren yen kowe nyawang aku bagus apa ora?
Bagus gagah tur piteksa. Bagus tur piteksa. Heeh. Ana cirine apa ora? Ana emane. Ana kurange apa? Tumindake kaya wedhus. Loh, kurang ajar. Sik iki sapa? Aku Rangga Gadung. Kaya nyingkrih aja mepalangi. Kalabu tak dawa-dawa mundak ora ana wektune. Aku bakal tetulung lawan wong wadon kae. Kowe nguku maju. Langkung prayogi monggo kula dherekaken tembe wangsul. Kula pun Rangga Gadung. Namung tetulung dumateng ingkang putra. Yen ora aku matur suwun banget marang sliramu ya nggih. Mila kanthi menika kula nyuwun pamit. Ya sing ati. Badhe netepi kewajiban. Iki matur Alhamdulillah ijehuman penonton. Nek aku mirsani ketoprak mulai wau wajan penonton rewame saestu. Lu bareng diaglan metu kok iso kaya pondokan kacang iki. Liyane gek doning ndi iki mau. Ning nggih mboten maido wong panci tiyang mriki mayoritas pengusaha, pekerja, ana sing ning gone lautan, ana sing ning gone sawah ning gone Tegal, sing baku kula matur nuwun sanget sampun dipun paringi wedal ngibur warga masyarakat Tambak Agung, khususon warga masyarakat Dukuh kene mau dilecah dukuhan Kelori. Nah, Dukuh Kelori pun ping kalih ditimbali bolak-balik sowan teng Dukuh Kelori. Mugi-mugi bumine dados bumi ingkang baldatun thayyibatun warabun ghafur, murah sandang, murah pangan. Amin amin ya robbal alamin. Iki aku kok ngomong dhewe iki kancaku ning ndi to? Ora ngerti nek wis jam 2 apa piye. Toprak mulai sore dagelan metu jam 2 kok igek ora nang metu ae. Ada apa sih? Oh, loh, kok ngenteni saya ya? Kok kowe sing metu? Oh, resik ora komanan penonton kowe. Dandan bari percuma kowe. Ayo Lah aku dandane wedak 3 kilo tak kabeh iki lho, Man. Ah iya, tokno jam 2 kowe. Lah kowe ya ngono randang metu-metu. Oh, aku biasa aku elek kok metu baca pajar ya ora masalah. Apeh peh elek mbok ya aja ngono to. Apa? Kancane nek metu melu metu. Karo kudu- Ketoke kowe tak sawang kok rada lemes, rada ora semangat. Iki jane perkarane apa to? Yo bar main di awan sore wae ndagel di awan iku. Heeh. Awakku meriang. Waduh mati aku yo. Kowe arep pentas ning gone Kelori, Kelori. tak eling-eling iki. Kelori. Heeh. Baru kali ori terus aku. Aku malah wedi nek kleru keloni. Oh, lampemu. Kelori. Iki mau tak sehat-sehatno, Kim. Aku bar ndagel awakku meriang kompong karo mogol-gol iki piye, Gol. Nanti saya tidak bisa pentas nih, kecapean aku. Terus Badan saya sudah loro kabeh aku. heeh. Lah apa jawabe mogol kuwi? Yo, periksa aman, periksa. Lah kuwi saran paling bener, Man. Pancen nek awak nek rapati sehat, Yo. kuwi kudune ndang cepet-cepet diperiksake. Iya. Nadyan akeh bondo paribasan, ning nek awake ora sehat kuwi ya percuma. Percuma Sugiyo, bojo ayu, bojo nom nek awake ra sehat, yo percuma. Nah, mulane kesehatan adalah harta yang paling utama. Koyok sampean awake krasa lemes, krasa lara, ndang gage-gage priksake ning gone rumah sakit. Wis mbok gone rumah sakit. Aku ning rumah sakit aku dianjurkan ning dokter. Aku mara ning dokter. Wis ketemu karo dokter. Ketemu karo dokter, wah aku tuh mlaku ora ketang ndeyek-ndeyek ning aku tekan nang omahe dokter. Ngono ya. Iya. Lah jarene doktere lara apa, Man? Ora roh aku.
Iya lah, iku takon. Lho kok iso ora roh iki piye? Lah kowe mau takon apa piye? Aku wis penuh doktere kok. Lah iya kowe jare lara ketemu karo dokter. Lah iya man, jarene dokter iki lara apa? Loh, doktere sehat ya. Wong sing lara ki aku kok goblok lek janji. Lho lah iya man sing lara iki kowe. Aku lara marane mai dokter. Lah iya jarene dokter lara apa? Ora roh ya Kim, dokter ki ya sehat meriksa aku kok lara apa. Itu edan iki lah iki. Lho iki piye cah? Wong sing lara ki aku ya Kim. Lah iya man aku wis ngerti nek sing lara ki kowe. Ya, Kowe lak priksa ning gone main dokter. dokter. Kowe wis ketemu karo dokter. Ketemu karo doktere. Jarene dokter lara apa? Ora roh ya. Dokter ora keluargaku kok. Dokter iku sehat periksa aku. Kok muni lara apa aku ya ora roh. Wong sing lara ki aku. Doktere lara apa? Ha iya, Kowe ora roh ya. aku ya ora roh wong dokter periksa aku ya sehat. Lho maksudnya iki doktere. Ora kok doktere sing lara man. Lah kowe mau takokmu piye? Jarine dokter lara apa? Ora roh ah, wong doktere lara apa? Oh, Ora iya, roh iya. wong dokter sehat. Maksudnya iki kowe lak sing lara. Lah Lah jarine dokter iki lara apa? oh ya takok neh. Wong dokter sing sehat kok takok lara apa Iya, iya, Kan aku kok ya piye? bento ya. Wong sing lara ki aku. Iki nek aku muni doktere lara apa, mbok anggap doktere sing lara kok, Man. Ayo wong dokter sehat kok. Maksudnya iki wis ngerti nek doktere sehat, Man. Ning jenenge kowe priksa iki mesti dokter lak pengen ngerti keluhanmu larane apa. Lah, sing tak takokke iki laramu ora kok larane dokter. Yo aku lara. Kowe lara apa? Aku lara awakku mriyang. Heeh. Terus moro nemai doktere. Terus Terus aku kondo. kondo piye? Dok. Malah dik doktere kita goblok kok. Lho, Sek Ahman. Kowe kok iso goblok-goblokno dokter iki lho. Oh, Pangkatmu iki mung dagelan. Jare dokter ki wong pinter. Lho, nek dokter ki jelas pinter, Man. Ya. Mergo dokter kuwi sekolahe paribasane wah tingkat dhuwur. Ya bener kowe. Paling tidak S1, S2. Lah sekolahmu mbiyen apa? Aku SD lah lulus kok. Lah iya lah ngono kok ngenyek dokter, ngarani nek dokter bento. Doktere goblok kok. Lah kowe kok iso ngarani nek dokter goblok, dasarmu apa? Aku ki wis lara. Teko kono kok ditekoki. Lenekoni. Sing mangrasakne pundi. Lah goblok kan ngono iki. Lah nek aku ngaku lah berarti adohi penyakitku. Berarti dokter ora pinter. Wong aku ditekoki sing mangrasake lara nang pundi. Berarti kan ora roh iku doktere. Nek sing pinter gak ngono, Kim. Lah, nek Dokter sing pinter piye? gak ngono asline. Nek sing pinter piye? Dokter sekali lara langsung suntik apa ditambani ora usah takok sik. Berarti doktere gak ro penyakite. Nek ngono Berarti goblok. nek ngono cetane kowe pengen golek dokter sing pinter. Nah, sing pinter tanpa nakoni terus ngerti. Sekali aku moro langsung disuntik mari. Iki Iki jenenge dokter pinter. Iki aku duwe kanca, Man. Dokter pinter Ya. tanpa nakoni kowe terus mesti Lah ditambah. iki rek gadah iki. Kowe gelem apa ora? Dokter berarti pinter ora usah ditakoni. Pinter tenan nek iki. Tenan niku. Kowe kan kepengen dokter sing ora perlu takon. Ora perlu takon, langsung tuwandang celas langsung mari. Kowe gelem tenan. Gelem. Sumpah salaman, Ya. deal gelem. Gelem iku. Ayo melu aku ning gone kancaku. Dokter hewan, gelem kowe. Dokter hewan Lah jaremu kowe pengen dokter sing ra nakoni, langsung disuntik. langsung disuntik. Dokter hewan iki tanpa nakoni terus disuntik. Gelem apa ora kowe? Ya kowe ora tau tumen ya dokter hewan kok ditakoki. Iki sapi kowe lara apa piye ya bener. Nah, tahu tumon apa ora? Ya, ya, Ora tahu. tahu. Ya bener kowe. Gelem. Gelem lah, anger. Sepenting aku mari. Lho kowe gelem tenan? Berarti dokter pinter. Oh alah man bener nek kowe iki wong bento. Ngapa kok pinter? Lho dokter kewan kok ya mbok gelemi leh man. Lah, Lah kowe piye? iki jane menungso apa kewan? Ya menungso. Lah iya kok gelem karo dokter kewan. Lah pinter dokter rasa takoki. Wong kok sing penting aku sehat. Ngene lho, anu Oh. man, jenenge dokter nakoni keluhanmu penyakitmu apa ki ora kok teges doktere sing goblok ki ora. Oh, lah terus? Ning dokter kuwi pengen ngerti penyakitmu kuwi apa. Ngono ya. Mergo jenenge resep obat itu beda-beda. Beda-beda, bener Pomo kowe. kowe lara panas, Ya. ya engko mesti dokter menehi obat resep obat panas. Ngono ya ya. Pomo weteng lara ya diwenehi obat lara. Ngono ya. Sing penting awakmu lak wis Sehat, sehat. iso sowaning klori, Iso sowaning klori, iso seneng-seneng karo dulur klori. ngibur warga Nah, masyarakat klori, Wiwit awan ngantek bengi.
Lah mula masyarakat do seneng, do bungah bungah atine atine iso ngrawuh nekane Wahyu Manggala. Iso dadi perseduran sapa ngerti sok tandur ditanggap neh lho. amin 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 Mantung karo dulur-dulurku klori kene. dongakno man Sak bubare nimbali keprak Wahyu Manggala. Heeh. Didongakno wong awake Dongamu dhewe mewakili ketuane. heeh Semoga masyarakat Polri sejahtera, amin sehat sedaya, amin selamat sedaya, amin luput saka bebaya, amin alis ing sampi kala. Amin. Selamat sing nanggap ya selamat sing ditanggap. sing omah-omah dongakno sisan man Ditungakno kabeh wis sing ning omah sing ning dalem tak dongakno kabeh. dongamu piye Sehat kabeh, sesuk iso mergawe, sing mangkate menyang ya menyang, mangkate ning sawah sing baku surung pandonga karo masyarakat Polri sehat walafiat kabeh. Sing penting caos hiburan bersama Wahyu Manggala. Nah, cocok mergo wis jam 2 Wis melekan ra apa-apa lho, prabari jam 4 ora masalah kok. ayo kanca-kanca Ayo hiburan. diaturi hiburan spesial Sing kagem baku sehat kabeh. para pandemen budaya Oh iya no. kita sepinarak sing tresnani pagelaran Wahyu Wahyu Manggala, penggemare yo dinteni akeh. nganti sak rampunge Ya ora apa-apa gilirane awake dhewe keri-kerinan ora apa-apa sempaku dulur lanang seneng kabeh nggih taos hiburan kabeh ayo dong numpuk sesuk do urunan kabeh do urunan terus ning ndi 300-an masuk ya ijo. masuk pokoke sing penting atine seneng ngene iki mah nek sore mau ya der ya man ya der wong wis do mulih kabeh ayo ayo ibu-ibu kersane sing nggone ngrasani lagu apa Mas Rokim diaturi monggo ben niki do melekan tese ono sing turu barang ngersake lagu napa niki mae apa kok pupusena longso apa? channel omah omah gubuk omah apik-apik iki njaluk gubuk lah yo na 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 wis diatur apa Mas Rokim gak aja aku gak apal lagu iku gak apal omah mah gubuk ki ora apal omah blas singkat ya ora apal omah tembok ya ora apal ora ono sing apal blas ana sing apal ya diaturi Kapten kekirakan nyuwun pangapura pangapunten sing gedhe mergo waktu wektune wis mepet awan bengi mepet ayo derek bendera ya derek bendoro Bupati Rotolawe boten mendo malah sansayodro ing wedal sakmenika Rombawin Bayeno saking Mojopahit. Raja saka Mojopahit ora kuwowo. Apa ora Mojopahit ing musim Gus, apa jenengmu Gus? Kula pun Ronggo Gadung. Saka ngendi omahmu? Saking Grojogan Sewu. Arepmu pinanggih sembahan Mojopahit. Sang Prabu Ronggo Gadung saking Grojogan Sewu. Badhe panggih kalian Ratu Rontring Kaca. Mendo sawetara. Bener jenengmu Ronggo Gadung. Leres Apa sediamu munggah ana ing Kraton Mojopahit? sepisan kula niki badhe suwita. Ingkang angka kalihipun kula kautus dening Bapak Sukomandrani mangsulaken pusaka Kyai Kolonada. Cukup. Ki Kolonada. Ronggo Gadung, Paring dawuh suwitamu ingsun tampa nanging ingsun nyuwun jeneng sira lumarapaning Kabupaten Tuban ngendhakake pakartine Ronggolawi tak kandhani pusaka Kolonada. Tambahan panas, Sengaja tambahan panas. Lapatono lagune Ronggo Gadung. Ngerti ono Kakang? Iya. Tenane aku tak utus. Sinuwun Kertaraja Sawisnu Jayawardana kang supaya bebarengan kelawan sampean tumuju ana ing Praja Mojopahit
Wiwit dina iki uga sampeyan kudu manungkul ana Praja Majapahit. Perkara aku ora setuju nambi dadi mawati. Cedhane kaya ngono. Aku gelem tok rangkek nanging tak wene ngerti. Aja seneng dadi senopati lan prajurit sing mung bisa kanggo dolanan. Laran puluh kowe dadi senopati nek kowe ora ngerti lajering bener lan salah. Nambi dadi Mahapati mergo saka patrape Ramapati. Sapa Ramapati? Pangarsaning prajurit Dharmaputra. Dheweke saka ing kraton Pamalayu, wewengkon Kadipaten Danareksa sing nalika semana direbut dening Majapahit. Ramapati nyusupake nambi pamrih ben ngrusak Majapahit. Niate Ramapati yen nambi dadi Mahapati, Majapahit dilengser, dhewe bakal direbut. Lah kang saka kuwi cekelen aku yen aku tok anggap salah. Ning nek kowe kepengin dadi senopati yang becik mati ing palagan perang, kowe ngrebut bebener, kowe nyingkirke sukertaning negara Majapahit. Sawise tak rasake, pancen bener. Ya, Bener pangandikane sampeyan. Mula ganti kuwi Kakang Lawe. ya. Dina iki uga aku bakal sabena kelawan sampeyan Kaporo sukertane oleh Praja Majapahit kudu tak beso. Nabrak Marak tuban usahane piye? Wis kelakon anggonku ketemu kelawan Kakang Lawe. Nanging yen tak rasake Kakang Lawe babar pisan ora luput mungguh pranatan oneng Praja Majapahit. Ewa semono wis kaanggep luput Kapura dadi musuh oneng Praja Majapahit. Ngertenono Nabrang, dina iki Rangga Gadung bakal sabelo kelawan Kakang Lawe. Dadi dina iki Rangga Gadung dadi satriya bali. Bener. Tabrakan karo nabrang. Sing mateni aku ana ing sisih. Mula kanthi kuwi aku njaluk pamit. Nabrak. Kowe sing mateni bojomu. Bener. Aku ora bakal terima. Ora trimo arep ngomong. ngorbanake pahlawan paling Majapahit lebu Rangga Gadung. Sapa kang arep rongrong Majapahit? Tabrakan karo nabrake. Abot bungsu Senopati Darat Rangga Lawe. Nanging nabrang Senopati Samudra. Tantang ana jroning kali tambak beras mati. Mana? Nabrang kowe Senopati Segara Samudra. Kowe pangarsaning pahlawan Samudra. Senopati Samudra kebo nabrang dimati pamringan munggah darat iki adepun Rangga Lawe. Maduna Lawe. Munggah Maduna. tak tabrak senajane semua.